pauta kaya mangkono. Dina ingkang kaping 15 Pabaratan Tegal Kurusetra sapa ingkang madheg monggo dados Senopati Kurawa. Hang nenggih Narendra sepuh ing Mandaraka Prabu Salyapati. Kawis tinggal tingkem netra kekalih sadakep saluku tunggal nutupi dadan hawa sanga. Yak pinedya ngetingalaken daya pengiram-iram. Ngubal-ubal aji Candha Birawa. samudra toya dreng wiraganya legawa banyu sumaput wentes melekangganira suminget
nempeki migek jangga kang wari kawula nuwun sewu Kanjeng Rama Prabu Mandaraka paduka menika pepunden paduka menika sesepuh ingkang kedahipun dados panutan lan paugeranipun para nem-neman nanging sebabipun menapa Bratayuda ingkang sinebat perang suci malah paduka rusak mawi anggenipun Ubal Candha Birawa anak Prabu Ndarawati jare sinten Bratayuda niki suci nadyanto sinungging kencana cinawi mutiara ingkang nami perang menika mesti kejem wengis wiwit Pandhawa Kurawa netepaken dumadosing Bratayuda cetha lamun to Pandhawa Kurawa mung arep golek menang golek mulya tega mentala ngurbanke wong akeh ing mriki sampun boten wonten kautaman kawicaksanan lan kasucen nanging anane mung wong sing ngumbar nafsu nuruti karo marme dewi-dewi nanging swargi Kanjeng Eyang Bisma sampun anetepaken pranatan tumrap peperangan menika kula ugi nekseni nanging nyatanipun kados pundi nyatanipun kados pundi wiwit Abimanyu dipun ranjap gaman kaya kewan Gatotkaca ngamuk tengah wengi Resi Durna dienggo babalan sirahe aturan Bratayuda wis ora kanggo kabeh senopati wis gawe aturan dhewe-dhewe gawe tatanan dhewe-dhewe sing nguntungke karo awake dhewe Bratayuda niki sampun rusak perang menika sampun bubrah tanpa ngangge tatanan tanpa ngangge aturan menawi sedaya sampun sami trajang pranatan menapa paduka Kanjeng Rama ugi badhe nerak dumateng kasusilan. Lajeng bentenipun Prabu Salya kaliyan Maha Julik Patih Sengkuni menika menapa? Bedane ing Sengkuni ke wong lecet yen Salya duwe candha Birawa. Iki buktine. Narpati Dharma Putra Myangari Dananjaya Umaturing Raka Narendra Harimurti Narendra Harimurti Duh Koko Prabu Ndarawati jimat sesembahan kalilan ingkang rayi cumadong dawuh kados pundi kabaripun payudan Kurusetra Koko Prabu nuwun sewu Yayi Puntadewa atur uninga bilih barisan Pandhawa mendelong karana katrajang Senopati Ngastina nenggih Rama Prabu Salyapati Aji Candha Birawa kuwawi mrawasa prajurit lan Senopati Pandhawa Yayi lajeng kados pundi lan menapa ingkang kedah dipun tindakaken Koko Prabu Yayi Puntadewa mestinipun paduka mboten kekilapan bilih buta Candha Birawa ingkang cacahipun ewon menika
namung barang sulapan. Tegesipun kadigdayan menika dumados saking kanepson ingkang dipun umbar. Menawi nepsu dipun uja boten wonten telasipun tanpa beda kalian wujudipun candha birawa ing saya kathah lan saya nderbala. Mila saking menika ingkang saged nelukaken candha birawa namung piyayi ingkang kulina ulah kesabaran pinter ngendhaleni kanepson. Boten wonten sanes kejawi namung Paduka Yayi Darmaputra. Koko Prabu sampun keladuk anggen Paduka ngalembana dumateng kula. Awit sejatosipun sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni nafsu kantun tiyangipun menika purun napa mboten. Nanging nyatanipun ingkang rayi Werkudara Janaka klebet kula boten wonten ingkang kuwagang trajang candha birawa namung Paduka ingkang kula jagaaken. Yen tetela kados mekaten kula namung nderek kemawon jering kang murba wonten Baratayuda menika Paduka Koko Prabu. Menawi nderek kalian kula mang maju perang aja mung meneng wae. Nggih Koko Prabu. Manguwuhing mungsuh minta lawan anggrolir sing nabda kadyayan ka nubruk Prabu Puntadewa ya kene ora gelem rawasa karo aku Prabu Puntadewa. Kowe ora gelem adu kaprawiran karo Candha Birawa cetha lamun ta kowe wong jirih getih wedi mati. Sing gedhe pangapuramu Candha Birawa. Tumrape Puntadewa ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe. Gendok karepake piye Sang Prabu? Yektine mungsuh ingkang abot dhewe kuwi dudu sapa-sapa nanging nepsune pribadi. Mergo akeh wong pinter, akeh wong sugih, akeh wong digdaya nanging mung dadi kesete nepsu. Mongko nepsu kuwi yen diuja ora ana enteke tan wurunga uripe mung ngangsa lan ngangah-angah adoh saka rasa syukur lan tentrem. Banjur kowe maju perang iki arep ngopo yen megah tetandingan karo aku? Apa sing ndok kayuh Puntadewa? Aku makarti ana Bratayuda mung mili kelawan kodrate lelakon. Aku wegah nglarani penggalihe sapa-sapa merga makhluk urip ana alam padang kuwi mung diperintah supaya nyebar rasa asih lan katresnan marang jagat saisine. Mula yen kowe bakal mateni aku Maragagi Puntadewa Patenana,
malah aku ngaturake panuwun dene kowe sing nglantarake Puntadewa purna ing dharma. Banjur Puntadewa sumewa ana ngarsane Gusti ingkang Maha Tresna. Ah wong apa iki kowe? Mundur Kang. Anak Prabu Yudhistira nyata paduka piyayi ingkang mumpuni olah kebatosan ketitik sembada nelukaken Candha Birawa. Anak Prabu, kula sampun seleh, kula sampun kawon, kula pasrah pati dumateng paduka. Anak Prabu, nuwun sewu Kanjeng Rama Mandaraka. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula tega mentala kaliyan paduka pepundhen kula. Menawi angger Puntadewa mboten kersa mejahi kula, tegesipun paduka namung mirang-mirangaken kula. Mongko sumpahing Senopati tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang. Kula mboten saged nglampahi Rama. Nanging paduka lak ngasta piranti. Kula mboten beta gaman lan pusaka. Ingkang paduka pundi rinten dalu nenggih Kalimasada menika pusaka ingkang sembada nglantaraken kula dhateng kasampurnan nggih. Rama Prabu Mandaraka. Nuwun sewu Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugraning gesang. Anak Prabu, yen pancen menika kangge paugrane gesang tegese ya kanggo paugrane mati. Merga urip karo mati niku mboten pisah. Mila kula nyuwun tulung Kalimasada mangwedharke mangke kula ingkang badhe nderekaken. Kalimasada menika namung dumados saking kalih ukara nenggih ora ana kang sinembah kejaba Gusti kang Maha Murah. Lan ingsun anekseni lamunta utusaning Gusti pungkasan yektine utusane Allah. Ora ana kang sinembah kejaba Pangeran kang Maha Murah. Ingsun nekseni lamun ta utusan Pangeran pungkasan utusane Allah.
sugeng tindak Kanjeng Rama Mandharaka.